Ternyata mungsuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike barang. Oh, ya ampun ditato kaya ngene. Oh, menambah gairah. Mas. Turunane orang-orang Pak ya. Kok nduk masep ya ampun, lek mendrepi alon-alon dadi kalingan sing ora-ora. Ya ampun, ya ampun. Bayanganku tekan ndi-ndi ya. Masa iso mandhep ngono lho. Enggak kok. Griseni. Mati kula, Mbah. Enteng kedubyuk ki ngapa? Wong didhawuhi karo Gusti Prabu Dewasrani supaya kon jaga pesisir. Nah. Kok malah teng kedebuk ki ngapa? Enten tiyang ajeng dugi segara. Sapa? Naminipun Sentyaki. Ngakunipun Senopati Nggar Dwarawati. Sentyaki? Nggih. Terus gelut kalih kula. Kowe iki gelut terus Sentyaki? Nggih, Mbak. Menang apa kalah? Pangestunipun kawon. Lah, betul. Lho kok betul pripun? Kowe tak omongi ya sok meneh iki nek arep gelut ki taren karo aku. Luwe-luwe iki laladan gisik ing samudra tanah Jawa. Ya. Bel. Nggih. Nek kowe ora takon karo aku, kowe rekoso uripmu. Sentyaki iki wong peng-pengan. Awake cilik to? Nggih. Mripate nek menteleng abing kae no. Nggih. Brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Nggih. Kae digdaya sekti kalintang jayaning perang kae Senopati Ndorowati kae ditamani pusaka ora apa-apa bebasan tinata mendat cinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Paham? Nggih, Mbak. Kowe tumenggung anyaran kok mungsuh Sentyaki iki demen modar mruput iya kowe. Inggih. Iya, tangane atos e Raja Mak. Ora mung tangane, Sentyaki iki suarane wae atos. Nggih. Wis ngono mulih kono. Nggih. Genduren. Lho. Kok genduren pripun? Tangga teparo dikumpulke, kowe ngucap syukur gendurenan tangga teparo dikumpulke nek kowe ora modar musuh Sentyaki. Kowe untung kowe. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Mundur ngono. Inggih. Wih, jan tangane atose Raja Mak. Kula diantil bola-bali niku rasane kaya arep pecat-pecat nyawane. Aku ora tok pecat sisan. Mboten sampeyan niku jane tresna kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing ngayal-ngayal kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula sumanggaken. Mbah, ngapa meneh? Kula kinanggih tiyang medhun saking dhuwur. Diadani murup sak tebok mblerengi. Wonge mabur? Nggih. Kula takeni namine Gatotkaca. Kowe perang karo Gatotkaca? Nggih, Mbah. Iki ya ngono wae. Mulih kono. Gendurenan. Lho, ngucap syukur kersaning Gusti, ndasmu ora ilang. Ndas kula pripun? Gatotkaca ki otot kawat balung wesi sungsum gegala lan sak piturute wong nyandra entek kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih nang kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Napa nggih, Mbah? Domongi aku ki semeh pindho kelangan ndas. Mungsuh Gatotkaca. Lho, sampeyan biyen mungsuh Gatotkaca? Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani wong kekuatanku sepira ta. Ngaten, Mbah. Heeh. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Kula mundur mawon. Kula dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dem-dem iki meng kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Simbah yo ampun wonten to, Mbah, kula marah isin lho. Lha nek jenengan ngendika kaya ngono iki terus kula niku selerane selera tuwa. Wegah kula nek selera tuwa ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kok nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora? Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbah. Kan brengos ki dienggo membuat keri. Supaya wong ki seneng ngono lho, Mbah. Iya, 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 kana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gisik ing samudra kowe njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbah. Simbah ngaso. Simbah ngaso bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Kowe nek ora muridku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok Suramarata, Jaya Merata. Imbang yen padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gisik ing samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dienggo lenggah nang pinggiring samudra. Ayo. Ayo. Candhak tanganku, ya ampun tak uret. Sekanggon cengel medhen. Peksena marga layu dening tanganing Sahara. Biasane Sukini saiki tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbok siji aku ngrampungi telu kelakon legane atiku. Setiaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setiaki. Ya ampun. Aku iki nek karo wong suara gede iki gairahku memuncak lho Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Brengosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to Mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Loh, ya maju perang mosok ya bal-balan ya ora mungkin to. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis. Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Oh, medhok banget iki. Rada modern sithik to, Mas. Rada modern sithik perang karo aku ya. Iya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi ya. Aku wis ket sore mau blas ora ono wong ngenyang blas lho Mas. Ya saiki ya. Ayo to Mas. Ah, ora senyum-senyum ngono wis. Wis lah rasa ndadak nganggo negosiasi. Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung ndadak nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lho kok mundur? Ya ampun padahal tak gratisi lho. Masa ora gelem ya ampun. Mas, didadekke to, Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur. Wonten napa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa inggih? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan kula ingkang badhe ngadepi. Kula sampun ngelingke lho nggih. Kula sumanggaken. Aduh gantenge, aduh. Asemi kene wis mlumah kono lunga. Ya ampun masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho. Aku yo nek ngilo yo kayane ya wis apik lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi. Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kae Dimas Garukaca kok mabur bantere ra jamak-jamak. Aduh. Ternyata mungsuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike barang. Ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas. Turunane orang-orang Pak ya. Kok nduk masep ya ampun, lek mendrepi alon-alon dadi kalingan sing ora-ora. Ya ampun, ya ampun. Bayanganku tekan ndi-ndi ya. Masa iso mandhep ngono lho. Enggak kok. Grisene. Tiwasan, Pak. Nggih. Prajurit sing jaga gisik segara ampuh kabeh. Kakang Raja mlayu, Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Cilik Setyaki mlayu. Edan. Yen gawe isine bapak. Kadal, kadal. Ya ampun aku latah elek, ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digeguhi to ya ampun. Raden ora geguhi to. Aku isin Raden mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah ya ampun, ya ampun. Meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mula tak ajak selfie. Iki sapa? Sahara. Wah. Kowe sing ngundurke Sencaki Gatotkaca. Dhek mundur dhewe kok. Rawani regane. Terus mundur. Wah. Sapa, Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena ta. Tahu ketemu lho, Mas. Mosok lali. Oh, saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok neng. Iya ta Mas. Biyen Mas Seno metongkrong ning motor ta. Ahau. Mosok kuku dijedulke cangkem. Antasena Caidan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Seno lunga ya, sasake ora ser karo aku. Ngopo ya, Pak? Ngopo-ngopo ndasmu iki. Wah, wong gerang ditokke banci. Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Mulane ya. Pak De ora tak pakake ora. Antasena, Pak De. Eneng apa Antasena? Anu, eneng banci. Waduh. Rek arep hapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah, nek Pak De ora lenggah kene wae rasa tekan dindi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Lho, ampuh banget, ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Lho, kowe kok ora nunggoni aku iki piye? Ora usah, aku tak lunga wae. Ndang ndang ndang. Ndang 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 pakai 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 ambiar. Ndang ndang.